Halo dulur, ketemu mana Beli Mion? Ya apa carane awakmu lek pengin ngono? Lahirmu ku dino apa? Utawa lahire mbahmu ya sing wis tuwek iku lahire dinoe dino apa? Yo nek video iki wis ayo langsung didelok. Halo adik-adik, ketemu mana karo Lek Miun? Ayo, sopo sing gak ngerti dinome ulang tahune dhewe. Ya apa carane lek awakmu ana beberapa cara Lek Miun katene sharing ya belajar bareng. Kadang-kadang foto lho dino apa ya aku biyen lahir iku. Cara nomor siji ya, cara nomor siji iku cara sing paling gampang rek ya, kita tulis pisan ya. Takokno bapakmu, ya kan? Takok, "Pak, aku lahir ben dino apa ngono." Lah, masalahe lek moro bapakmu lali rek. Waduh le, aku gak ngerti yo awakmu ben lahir iku dino apa. Lah iki masalah, ya kan. Nek langsung ketemu jawabane Senin. Tapi saelingku le, lek gak salah. Waduh yo, dawa ceritane yo ya kan. Yo iso kamu takok nang ngene wong tuamu lah. Apa Pak Demu sing ngetutno kon lahiran ya. Ya wis iku cara nomor 1 rek. Cara nomor 2 ya. Iku ana carae ndelok kalender rek yo. Golek ana kalender. Kon misale tak kei contoh. Iya lek iki 2019 rek ya. Cepet kon golek kalender. Tapi lek misale kon lahirmu tahun niku 1977 rek. Ya tuwek kan wis. Ya, kaya lek Miun iki meh iki ya. Kon goleki tanggalan tahun 1977 iki ya wangel wis dibuaki mbek wong-wong. Carane opo? Delok kalender nek komputer rek. Lah iki ya kan. Wah ketentengan ra iku. Apa wis? Yo diongkrot tek sitok-sitok ngene ya. Opo nek kene yo taune pisan iki diongkrot. Diongkrot terus ngene 1977 ngene. Hah 777. Yo iso wis ya to ketemu kok iki. Nah, tapi yo tetep kon sik goleki ya. Jadi iki cara kedua goleki ndek kene tanggalane komputer. Misale tahun 1977 ya toh. Nah, ndek kene. Nah, ketemu. Bulane misale November. Tanggal 11. Lah, iku berarti dinoe dino Jumat. Ngono rek. Ya. Nah, iki cara sing nomor 2. Cara sing nomor 3. Nah, ana rek rumus matematika digawe goleki tanggal iki asline dina apa. Yo, iku ana. Ya kaya ngene iki, delok wis yo ndek video iki. Ya iki, no. Kon mumet agak kon, ya. Nah wis. Wis aja suwe-suwe mumet kon. Wong aku ae mumet yo. Omene awakmu mumet padha wis. Yo. Wis gak usah dipikir iku, yo. Cara keempat. Nah, iki. Cara keempat ambek kelima iki nggih Excel rek. Yo apa carane cepet? Asine gampang, tak duduh kon yo. Yo. Nah, menggunakan rumus teks. Ya apa carane? Nah, misale iki aku pingin ro dina apa, ya to. Ndek kene. Carane apa? Nggih rumus teks iku ngene tok asine rek. Yo. Tak praktekno yo sama dengan teks. Ya. Lah iki langsung metu iki rek. Ya kan? Iki ya, semak yo adik-adik yo. Koma. Nah, format teke opo? Ya, langsung digawe petik ya. Jiro lupat petik meneh kurung tutup rek. Yo. Langsung ketemu iki bukan sulap bukan sihir free day lho. Iki kon lek gak percaya ya tak ganti wis misale tak ganti tahun 78 wis. Tuh Saturday wis pasti bener ya. Ngono tok carane ya. Cara sing kelima, wah iki luwih gampang maneh ya, semakne ya adik-adikku ya. Ya apa carane? Nah, ngene Dek. Ya. Kene, lah kita kayak contoh sebelah kene ya Rek ya. Kene sama dengan iki ya enter. Nah, iki kan metune ngene ya kan. Custom format cell. Mulai sik gurung delok custom format ya iku delok videoku ono nek kono ya. Nah, carane apa? Iki di custom rek. Klik kanan format cell. Wis ya, lek wis mari nah gawin ndek kene iki ya. Iki padha rek jiro lupat
ketemu iki lho rek lagi Saturday iki lho. Nah, oke. Nah, hasilnya podo rek iki karo iki ya. Iki tak tengahno ya cek apik ya. Lho, hasilnya kan podo rek. Yo. Tak jajal. Lek misale tahun mbahku lahir tahun 41 cilik ngono ya. Bu tanggal 6 misale yo. Lho, aku iso rek, bukan sulap, bukan sihir. Asine dudu aku sing pinter, Pak Excel iki sing pinter ya. Dinoe ya dino iki, terus D iki wis ya. Ya wis. Ngono video kali iki rada gawe lucu-lucuan tapi ya digawe iseng. Lek sing ono sing bodoh iki wis delok rek ya. Ya wis, suwun wis nonton videoku. Duh. Ya wis, suwun wis nonton videoku ya. Nah, saiki ngerti kan lahirmu lahir bapakmu apa? Lek tak kok bapakmu iso gak ngerti, ora tak X. Ya wis, muga-muga iseng-iseng bermanfaat yo. Lali sing seneng karo videoku, di like, di subscribe. Suwun rek.